Rawan setune nisa iku harairu iku wong wadon sing merdeka. Berarti zaman Kanjeng Nabi niku bedane wong merdeka karo amat niku nek wong amat wadon amat iku ora jilbaban. Berarti nek ana wong wedok kok gundul niku berarti kelas rendah niku. Amat. Nek wadon kok jilbaban berarti iku merdeka. Iki zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saat ini ono wong wedok ora jilbaban berarti kelas rendah. Ono bangsane amat wedok ora jilbaban. Kalau sampean niku tuku barang niku nek sing dibuntel karo sing ora buntelan kan lebih berkualitas napa? Buntelan, malah barang-barang buah-buah yang sekolah luar negeri ono buntele kan. Nggih, jeruk yo dibuntel siji, pir yo dibuntel siji. Itu kalau jeruk mriki suwe peti mau ana sing wadah ngono. Regane kok beda. Wadah kardus yo apik dibanding sing sae niku regane luwe larang. Padahal kadang rasane kecut, isi legi jeruk kene. Tapi mergo nompone niku casing-e niku sae dadi malah regane napa? Larang. Sementara lu tiyang estri nggih. Estri nganggo jilbab pakaian landung. Ngoten niku nggih cara ketok anggun, ketok apa berwibawa. Wong-wong sing badhe nglamar niku cara pamakai mahar 1 juta niku wah rasane kok terlalu anggun, 1 juta niku terlalu kemurahan yo malah kaya lima. Kadang yo rasane yo kecut. Itu rasane apik, tidak menjamin. Kadang-kadang ulane kadang-kadang ono istilah lebih baik menjilbabi hati. Tapi akhirnya busuk orang kono tetap goder kudu dijilbabi. Yang nanti busuk yang kudu dilatih positif dipun carane nggih men saged sadar atau sae butuh suatu usaha. Ngoten nggih. Malah ganjarane kathah ganjarane dobel nggih. Nek nemu garwa sing model ngoten ganjarane apa? Jadi tujuannya pemakaian jilbab niki dari gak adalah kalian semua bisa dikenal mana yang orang merdeka dan mana orang yang amat. Fala yu'daina mongko ojo den larakake sapa wanita bitari dilahun bihilafil imak fala yubina wujuhahuna